Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sedaya dulur-dulur online seluruh Indonesia dan seluruh dunia. Alhamdulillah tanggal 23 tanggal yang bahagia untuk YouTuber Kenorojo. Nah, iki aku rada heran soalnya iki wis mulai iki kok tampil nyomotil iki ta mapak. Mbok papak nang ndi to, Tong? Hah? Mbok papak nang ndi keluntingmu kok yah meneh iki masak ganteng iki lho. Aku terus rudal. Jelek lah. Mas, macake ganteng, Mas. Arep mapak iki ya. Mereka dintenteni aku yo ki dintenteni ra teko akhir wong mulai aku teko rene wong simpane dalan, aku teko rindang lho. Sodik malah ngono nang ndi? Ndang. Sodik wis gak. Ora tak omong ngene ya wis berarti beneran aku gak sida nukono rokok awang karep kuwi tak tekono rokok mergo apa Mas? Tanggal apa Mas? Tanggal klunting bara. Apane? Ya ora sida. Lho, sida wis jelas dek ingin email wis dikirim kok karek nompone to iki. Nompone lho pengirimane pesawat-pesawate dirudal karo. Wonge ra enek. Wonge ra enek to? Ra enek berarti gak sida kalong ya? Ora enek wis diwenehi kok. Tapi wis kelunting kok jarine aja ribut enggak. Wis aman dek mangkane dek ngetibrit mulai ora butuh caca. Dirokok. Iki dirokok ya. Lho. Ngetani wong aku iki. Aja rokok sapa. Wis kloso. Geng mau kloso. Aku kan yo ora tuku rokok anak iki. Anak iki lho. Anak iki. Dadi anu nek latihan wong to, rokok njeluk yo ben ra yo gak duwe kok. Apa tadi ku bersama. Mbel latihanan yo. Iki kok yo tolong diomongi iki duit mau duit rolasan. Biar apa iki? Rolasan. Salah iki. 10.000 nyaure 12.000. Berarti ya anu ya ki. Boleh rolikuran berarti. Nyile 20 balik rolikur ya. Rolikuran. Terus likuran yo. Rolikuran. Rek wong ngatok yumur kok. Kowe tok sore rada sore tak balik akeh. Bingung ya. Bener bakat 10 lho ya. Iki kan rudal wis iki. Ana Antara rudale teko nek jam 2. Minta selain pacar nih saya kita kalau ya. Aku mulai nepi. Ngerti tulisan brimo? Tang lesu, rokok ra duwe, buka Magicom ra enak apa-apa. Cuk re. Lah wong aku lho debi ning Aku mulai jam 2 jam 3 kok. nang kuro. Aku rono ki wis Lah enek. kalau mulai aduh kalau. Oh, Karo Pak Ali, karo itu. Aku ngalih aku. Oke, pedan sodik ora? Ora petok aku juga pengen petok. Lho, kok iso? Ben sodik iki dari ini. Heeh. Arep bocak kegiatan gak bakalan Karena karena ya wis mau. Dia wis diberi anu PCP. upomo bocak ngonten. ngonten yo gak tenanan. Gak tenanan. Jadi saya ini kudu nek ngejak sodik berarti harus ada duit. Kowe arep lolep, yo gak bakalan teko wonge. Oh, ngono. Soale wong ngerti wong arep ya, gak mungkin enak wong iki to. Piye? Karena dia gak gelem. Kowe mau kilat yo. Ah. Gak enak wong dunia ora mlebu kayak wong. Pikirane dhek ngono. Ya bener. Nang nggone nang level nang aku nang ribu gak nek megah moro karena wis gak mungkin anak sing ngekeki. Des ngerti. Berarti dua ya. Jam tayange dhek tikel kok. Siap ya? Jam tayang. Jadi engko sing endi sing Layahe wayahe donatur metu nang nggone live sapa ngono ae. Wis duwe jadwal. Oh, ya. Wis catet ya. Aku malah gak Malah apa-apa. iki mulai oleh 150 kok. Ha iya. Ayo. Tapi bayar sekoku karo kopiku. Kok udah kene Bang? Ning kene ya. Loroi. Ayo ngomong dibayar di sodik. Ya alhamdulillah. Lahir, cengir berarti deh. Apik kulo total biasane kan aku Posisi. Pati sambele? Saya wis gak butuh ya, Tong. Saya gak butuh, Tong. Tapi sukane kabel kacang ya. Saya gak butuh moro ya. Ya apa? Tengok posisi. Mesti konten ya angel. Aku dibengi moroe wis tutupan omahe kok. Wis di anu. Kalau lawang minep barang biasane didodok iki gak kok. Teman poro. Balik terus lugu-lugan cakruan karo doyok karo tombol. Nang ndi? Wis di blokade. Pamae di blokade. Wis gak menerima tamu Wis di blokade. Napa kok gak menerima tamu? Iki pati. Cukup ya caranya. ya wis kanggo detik iki wis. Sumpah aku mah
iki leboknya kok ya cuma tok melek tok. Ya udah, golekannya wis ngono kuwi. Wes, Wis kemeng-kemeng tapi bangkane tenan kok 5 dino 10 dino kas. Kita. Wis, wis. Polisi. Gak kengko karek dengkas ngenteni kok jatah kok bilo barang. Polisi. Ya dhewe toblok. Ora wis ngitung deh. Awur. Wis jelas kok polisi. Ya wis angen-angene wis enek kok stelane kok jelas dikeki kok. Tenan menungso. Kok parah mbek toblok tingene no. Aduh tak gawe ngewangi mbok piye ngono piye. Yo gaib toblok kuwi. Karena Yo karena kuwi lho. Sarapan Lha kuwi kan wis aku. channelnya toblok ya. toblok. Arti gawe apa terserah toblok to. Beda nek pas aku ana Mbak Putri kan nek senyeluk to Mbak Putri. Oh, Mbak Putri ya tak kena Putri ya to. Oh, terus ana Pak Sodik tak kena Sodik. Hakimi toblok ndak bisa itu hak toblok kok mau tinggu dikek romboke kabeh arep tinggu. Dibuat nek kalian. Kalian juga susah toblok. Ngomong channel tomblo. Sekarang buta apa? Buta. Ora iso. Buta. Kuwi kayak sapa? Angkat petukan kono lho aku lagi mulai nggak dong terus petukan kuwi. Petukan Ya rokokmu lho. Ono petukan Kayak tanggal tuwek. petukan anu wis petukan sapa jenenge wonge. Neng ndi to tak awake ngono. Neng ndi to ngono. Malah dia gak jawab ya. Ngintik kayak langsung ngulon langsung ngintik ngulon deh. Si angin. Kudune rotik iki yo. Pengen nyepek atine tomblo. Ini iki dhewe yo jambi tombok terus besek. Lah malah Jamping iki maksudnya wong Ya, tombol maksudnya iki yo. melayu wae. posisi ini iki dhewe yo tetep kudu dibuka. Tombok oral deh, malah menghilang loh. Menghilang. Berarti kudu mengintil to, Blok. Dira mengitu ya dirubah. Sebenarnya Merayu. Ente macam kok tas malah keselak kono. Lape. Masa ganteng bisa to. Iki warnane iki dilempet apa ora? Sekat tekan wis to. Lambimu iki. iki double loro. Iki Lah. lambi jero ya. Dang, apa Dang? Sing Jawa ning sampeyan iki? Heh? Dakar. Masa deker dudu to sing klambian to sing genjeron dawa ning kaya mlepet ngene lho. Panset. Pao panset. Panset mah apik dong, tuku ning ndi ngene. Heh? Kok ngene awas. Pansetnya arane apik gak ya? Jan. Pas. Iki orang ya pas arane. Kakalan ki kaya bet. Pimpa. Cangkre. Pimpa malu lucu wi. Pimpa liyane anu. Liyane ya ribet balik. Podhe. Bola-wale iki. Darpo ngasene sing Gak ngene karo paling. gak ya. Sing kerjine asih Darpo ngomong ngene. Lho Pak Hadi bolak-balik padha ae jane kono. Pak Hadi lah bolak-balik padha tetep ireng jane kerja. Ya ora. Kok iso. Ayo ra apa kok terlalu Ini kudu. malah Apa tuh, Rip? sehat. Ya tong wong Werkudara kan nang wayang digambarno ireng kok ya ana. Dura enek kuning enek ireng. Lah iya rong versi enek sing ireng. Kresna pun ya enek sing ireng, enek sing putih. Delok keberi ya. Ya iya. Nek gebre putih, warnane ireng. Kental. Nek gebre ireng, Ade putih. bisa gonta-ganti. Kalau toblok lho. Pak. Mau ini kok. Lah dhek anu kok Saya mengerjakan tapi nek karo aku biasa. Ngerjakan Tinggal proyek. nyegat aku. Pokoke lho. mengerjakan proyek. Kowe aku ki mbok beli lho ora apa-apa mbok aku. Aku liwatnya petuan dia ngomongan karo sapa wong. Bojone Dania. Nah, sanggon aku Mau dibeli enggak? Aku urus dulu. Nggih. Suyo mangan toh. Lha kaya pas dhek nglepe kaya ning anu ya, pasar telon. Tak iya kan tak jaklek marono. Akar ngidul tak bar ya, tak guys doang. Ngono mesti bengok ya iya. Dengaran wis tangi nggih. Tak kira Dengaran. Nanti nang ini situ. Bisa terus ya. aku udah sore semayan ngidul barang lali kok keturun kok. Biasa toh. Weh, kacau ya. Hah? Kerja tuh turu kok kan. 10 lagi tangi. Wis jam 10 lagi melek kok. Wah, ini turu kan? Turu toh. Andalan kok deh. Enggak lu nek ngaduk ora dari turun iki.
Nah, terima kasih ya sudah menonton Tapi vlog belum di ku pagi jat, hari ini. Jelas. Apa iki? Mbuh. mobil. Wah, mbuh. Lali aku. Kok iso jek kok mobil. Nyolong ya kok. Nah, terima kasih ya sudah menonton vlog dari pagi hari ini. Jelas. Jadi seluruh teman-teman kreator Kenorjo full senyum di hari ini. Jam anak sing akeh nek sing itik yang jelas koyone kabeh full senyum hari. Wis ben muga-muga bayarannya bermanfaat buat teman-teman semua. Wis ngono ae. Terus dukung semua YouTuber Kenorjo, jangan lupa subscribe, like, comment, share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.